Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'amana bini'matil imani wal islam wa amarana bil ittihadi wa silatil arham wa wajaba fi syahri ramadhan alayna siyam. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah al-malikul allam wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul anam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin syafi'ina yawmaz zihab wa ala alihi wa ahli baitihi wa ashabihi madamatil layali wal ayyam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Rabbishrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Amma ba'd, janabal kurama, masyaikhunal a'izza wa ulama anal ajilla, para alim, para bapak kiai, para ibu nyai, masyayikh, asatid, para sesepuh, bini sepuh, lan engkang dipun sepuhaken, engkang tuhu kinabekten, engkang tansah kula ta'zimi, kula suwuni pangestu lan pendungo. Pejabat pemerintah dalam semua tingkatannya yang saya hormati, Bapak Kapolres, beserta seluruh anggota dari Mapolres Trenggalek, Bapak Kapolsek dan seluruh anggota, Bapak Camat beserta forum pimpinan kecamatan Kota Trenggalek, yang saya hormati Kepala Desa, sedaya perangkat desa, ketua dan anggota BPD, tokoh-tokoh masyarakat, konco-konco remaja, konco-konco panitia, konco-konco banser yang saya cintai, yang saya banggakan, hadirin, hadirat, mustami'in, mustami'at, ugi pendengar setia Bos FM, Mbah Kentil apa Mbah Kentul, yang di rumah atau dimanapun bisa menangkap siaran ini, yang sama-sama dirahmati Allah. Jamaah sekalian, alhamdulillah sonten menika kula saha panjenengan sedaya dipun panggihaken dening Gusti Allah dalam keadaan tasik urip, liyane wis padha mati, kathah dulur-dulur kita, kerabat kita, keluarga kita, tangga-tangga kita ingkang sampun pejah. Kula panjenengan sedaya tasih dipun paringi kesempatan urip dening Allah, tasih dipun paringi kesempatan nambah amal kesaenan, tasih dipun paringi kesempatan nambah amal soleh, nambah ganjaran. Bukan hanya diberi hidup, bahkan seluruh kelengkapan hidup kita telah disediakan oleh Allah. Apapun kebutuhan hidup kita di dunia ini,
sandang pangan papan komplit dicukupi dening Gusti Allah. Apa yang kita butuhkan? Kita butuh nafas, dikasih oksigen. Kita butuh melihat, dikasih mata. Kita butuh mendengar, dikasih telinga. Kita butuh mencicipi rasa, dikasih lidah. Kita butuh mengambu. Wis kadung anggapan bener. Dikasih hidung. Kita butuh berpikir, dikasih otak. Kita butuh merasakan, dikasih hati. Kita butuh berjalan, dikasih kaki. Butuh makan, tuh bahan makanan macam-macam. Padi, jagung, kedelai. Kita butuh lauk, segoro sakmono ambane, iwak macam-macam. Kita butuh rumah, disediakan kayu. Ada batu bata, bahan-bahan untuk besi, semen, macam-macam disediakan nama Allah. Kita butuh keluarga, digawekno bojo, digawekno anak. Apapun yang dibutuhkan le masyarakat sambi rejo kok butuhane duit sekucur tubuh manusia itu kalau manusianya kreatif bisa menghasilkan duit, seluruh organ tubuh manusia bisa menjadi duit kalau manusianya kreatif. Gak percaya dibuktekke, urut tekan dukur menisor, dukur dhewe rambut iso dadi duit. Diruwe-ruwe, dirembyak, digobekno, sret. Metu tulisane zing. Rambut dadi duit. Ngisore meneh, mripat iso dadi duit. Contoh, tukang syuting. Bondong nginceng oleh duit. Mulane rata-rata tukang syuting mripate ombo sisih. Ngono kaken ngene. Ngisor meneh. Irung iso dadi duit. Le bakul-bakul kembang, kepengin roh kembang ki wangi to gak? Apik apa ora? Bakul-bakul mbako, kepengin roh mbako kualitase sae mboten niku bondone irung diambus. Ngisor meneh, cangkem iso dadi duit. Contone yo gak kudu aku yo. Ha, juru parkir yo. Tukang-tukang parkir cangkeme diseseli sempritane prit-prit iso oleh duit. Polisi yo iya. Jalan raya kadek ana mokong gak gawe helm yo prit oleh kok. Tangan iso dadi duit. Lah hasil-hasil kerajinan niku. Bokong lho iso dadi duit. Sahrini, Julia Perez, Dewi Persik, Ayu Ting Ting radhiyallahu anha. Ayo bokonge diumetno wer iso metu duwite kok. Seluruh kelengkapan hidup kita telah disediakan oleh Allah. Bahkan Allah menciptakan jagat raya semesta bukan untuk siapa-siapa tapi untuk manusia. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Dialah Allah yang menciptakan untuk kalian semua apa-apa yang ada di muka bumi. Allah enggak suket. Itu kayaknya kan untuk kambing, tapi sebenarnya untuk manusia. Kambing suket dimakan kambing, kambing dimakan wong sambil rejo. Allah bikin buah-buahan. Ada jambu, ada sawo, ada mangga. Itu untuk manusia kabeh. Jambu yang dipangan codot di siji loro telu sampai limo. Ngono ae sisane codot yang dipangan wong sambil rejo. Allah gawe iwak macem-macem kanggo menungso kabeh. Jatahe kucing iki ndas buntut karo rine. Niku mawon akhir-akhir niki kucing sering ora uman soale ana presto. Ndase sak rine sak buntute dadi lembut entek kabeh kepangan menungso. Kucing niku toleh-toleh sak kancae. Rundingan jane sing dadi kucing iki awak dhewe ta wong Trenggalek to. Mulane urip niki disyukuri alhamdulillah. Melarat ya wis, sing penting urip. Melarat ya wis, sing penting
Urip mergo sak melarat-melarate wong, janji sik urip ana harapan dan kesempatan dadi wong sugih. Sebalike sak sugih-sugihe wong, janji sik urip ana harapan, ana kesempatan, ana peluang dadi wong. Nek muni melarat tok buanter. Kayak ngapokno model. Kula baleni sak melarat-melarate wong, janji sik urip ana harapan, ana kesempatan dadi wong sugih. Sebalike sak sugih-sugihe wong, janji sik urip ana harapan, ana peluang, ana kesempatan dadi wong melarat. Mulane sing melarat aja cilik ati, aja ngersula. Aja susah-susah, aja sedih-sedih. Masih ada kesempatan dan peluang untuk dadi wong sugih, mbuh kapan. Sing sugih gak oleh sombong, gak oleh mlete, gak oleh meketek, gak oleh kemenyek. Sak sugih-sugihmu, sampean gak ngira iso jamin sampean sugih sak lawase. Satu ketika kadang ada perubahan, sing sugih diwalik grimbyang karo Gusti Allah, dadi melarat, kere, bambung-bambung. Yang miskin jangan bersedih, jangan menyesali diri. Saman sing teroreroret ngono. Diulang, yo ben pantes. Yang miskin jangan bersedih, jangan menyesali diri. Yang kaya janganlah bangga, jangan membusungkan dada. Derajat manusia di sisi Tuhannya bukan karena hartanya, betul? Derajat manusia di sisi Tuhannya hanya karena takwanya. Mula dulur-dulurku, sing ditakdir Allah fakir, ditakdir melarat, kok iso sabar dikei keistimewaan dening Gusti Allah. Di antarane pertama keistimewaane wong melarat iku dongane mandi. Insyaallah rata-rata wong melarat niku nek donga ikhlas, khusyuk, saged fokus, saged konsentrasi, ora kakehan pikiran, ora kakehan nangen-nangen. Allahumma ya Allahumma temen. Lah nek wong sugih niku rata-rata donga mboten saged fokus, mboten saged konsentrasi, gak iso khusyuk, gak iso ikhlas, soale kakehan pikiran, kakehan urusan, kakehan nangen-nangen. Ketoke wong sugih iki nek donga lesane Allahumma, Allahumma, tapi pikirane iku lho Allahumma eling toko, Allahumma eling kendaraan, Allahumma eling pabrik, Allahumma eling mobil, Allahumma eling gaji karyawan, eling macem-macem. Lah nek wong melarat Allahumma, Allahumma temen gak eling apa-apa. Nek wong kucing rembes ora duwe. Nomor loro, sok ndo akhirat. Wong sugih ahli ibadah, wong melarat ahli ibadah, podo-podo ahli ibadah, mlebune swarga disian sing melarat kacek 500 taun. Ya suwe wong kacek 500 taun. Dadi sing melarat-melarat niku wis mlebu swarga dhisik karo bojone, wis guyon, wis seneng-seneng, wis kramas. Nah sing sugih suwi prosese. Mulane sampean kula dongakne muga-muga melarat mawon. Supaya dongane mandi, supaya mlebune swarga dhisik. Wes pokoke urip niki disyukuri, alhamdulillah. Saelek-eleke wong, janji sik urip ana harapan dadi wong apik-apik kok sugih. Gak konek. Saelek-eleke wong janji sik urip ana harapan dadi wong apik. Sebalike saapik-apike wong janji sik urip ya ana harapan dadi wong elek. Mulane sing wis apik-apik kados jenengan-jenengan ngeten iki, aja mlete-mlete, aja sombong-sombong. Apa sampean bisa menjamin kalau sampean apik sak lawase? Bar seso seorang wali besar, santrine puluhan ewu, apik-apike wong. Kalah karo nafsu, kalah karo gudone setan, matine kafir suul khotimah. Bal'am bin Ba'urah, ulama besar yang hidup semasa dengan Nabi Musa, gara-gara hasud karo Nabi Musa,
hilang keulamaannya, dicabut sama Allah, matine kafir, suul khotimah. Iku wali apa maneh sampean RT wae ora. Lah sing se elek-elek ana kok nang kene. Pengajian ya ora kopian. Lho ndak apa-apa iku lak penampilan luar iku lak njoboe ta. Saman gak ngerti nek jerone malah nemen. Lho, aja cilik ati. Janji sik urip, ada harapan, ada peluang, kesempatan untuk dadi wong apik. Coba Raden Syahid kuwi nalika isik dadi Sunan nalika isik dadi Berandal Lokajaya kae kurang apa? Brutal. Begitu oleh hidayah Allah, bleng Malik Grembyang dadi wong apik Sunan Kalijaga. Saiki sing betik-betik ngono kae, nek wis oleh hidayah Allah iso Malik Grembyang bleng dadi Sunan Jaga Kali sapa roh? Mula adane ngaji kados sonten menika harapannya supaya kula jenengan iki dadi wong apik-apik sak teruse sampai nanti kita menghadap Allah sowan ngersane Allah dalam keadaan sing paling apik husnul khotimah insya. Nah, wong apik niku wong sing piye? Apik niku kalau dalam bahasa Arabnya ya sholih. Hanek wong sambil rejo ngarani soleh. Lah soleh itu yang bagaimana ta'rifnya Bapak Ibu jamaah sekalian? As-shalih huwal qa'im bihuquqillah wa huquqil ibad. Lho lah gak ngerti to. Makane kula menika rada males ngetokke dalil Arab. Jarang jenengan yang sering mirengke ceramahe Anwar Zahid, lak jarang ngedalaken dalil-dalil Arab. Pertimbangannya paling boten kalih kenging nopo kok jarang ngetokke dalil Arab. Pertimbangan pertama sing diomongi yo meng plonga-plongo. Buang-buang energi. Pertimbangan kedua kenging nopo kula kok jarang ngetokke dalil Arab soalnya kurang piyambak gak pati apal. Lah wis dalile Jawa mawon. Niki sing rawuh lak wong Jawa kabeh to. Nggih, nggih duka lek sakniki pun do malih dadi gibas. Mergi akhir-akhir menika kathah tiyang Jawi sing gak roh jawine. Akeh wong Jawa sing ilang jawane, akeh wong Jawa sing ora ngerti jawane, akeh wong Jawa sing gak roh jawane. Wis do dadi gibas. Wong atase Trenggalek ngomong yo mah cara Jawa kok. Bahasa Indonesia terus. Pulang ngaji sama anaknya sampai di rumah pintu belum ditutup, mureng-mureng. Itu gimana tuh lawangnya masih menga itu? Menganya kok amba sekali. Galek. Es, wong soleh niku sing piye dalile Jawa syair tanpa waton sing sering jenengan pirengke, sering jenengan ungelake. Yuk bareng-bareng diwaos Kang Aran Soleh. Sedaya kula suwun nderek maos kersane pikantuk berkahipun. Lah sing mboten saged, kula suwun etok-etok mangap-mangap, nggih. Ya ben pantes ngono lho Bu kok. Wong lintune nderek mungel. Mengo masa arep mingkem dhewe gak pantes, paling mboten menyesuaikan lah nderek. Yuk bareng Kang Aran Soleh. Allahumma sholli ala Muhammad. Go. Kang Aran Soleh. Terus. Nggih, terus. Oh ngayu-ayu kok. Ya. Gak nyaut. Maneh disauti sing banter, oke? Apa ora eman gawe tuku banyu? Lah nek niku kok langsung nyaut. Yo, Kang Aran Soleh. Bagus atine kerana mapan saring ilmu
Yuk terus. Waka waka waka. Hei, kenapa kamu kalau nonton dangdut sukanya bilang? Pisan maneh. Mending tuku sate timbang. Para wedhus-wedhus sedaya ingkang minulya. Lha iki dicak syair sing isine tuntunan penuh filosofi, ada kandungan makna untuk diamalkan, ora nyaut wedhus do apal. Saya tak tuntun timbangane mangap-mangap tok. Yuk, Kang Aran Soleh bagus atine. Terus kerana mapan laku tarekat lan ma'rifate uga hakekat manjing rasane. Disambung sholawat ya Rasulullah sareng ya Rasulullah. Allah. Wadaraji antufatayaji ratal ya uhailal judi wa al-karami. Allahumma salli ala Muhammad. Ibu bapak, dulur-dulur ingkang kula tresnani, ini termasuk titik asimilasi nilai metode dari para ulama pejuang agama di Nusantara ini, sehingga Islam cepat diterima masyarakat, Islam mudah menyebar. Itu karena metode yang dipakai bagus, lewat akulturasi budaya. Budayanya masyarakat apa diikuti, kemudian disisipi ajaran-ajaran agama tanpa konflik, tanpa kekerasan, mboten gawe poyok-poyokan, tapi pakai sistem yang luar biasa sehingga masyarakat guyub, rukun, tentrem, bersatu. Mula kampungmu, desamu kene iki lek kepengin masyarakate guyub, rukun, tentrem, bersatu, kuwi lek ngundang kiai aja angger. Nek iso kiai sing model ngene iki. Artinya model ngene iki itu model kebijakannya para wali. Ngono lho, Bro. Aku lah ngomong model ngene iki to. Model ngene iki dudu model Anwar Zahid. Sopo ngomong model Anwar Zahid? Kok kemenyek wong Anwar Zahid duduk kiai namung Pak Yai. Nek wis numpak terus ngrayai. Lah. Lah numpak apa sing ora ngrayai? Numpak kursi iki yo ngrayai, numpak wit yo ngrayai, numpak sepeda yo ngrayai kok. Model ngene iki yang dimaksud adalah model kebijakannya para wali. Menyatukan, merangkul tidak memukul, mengikat bukan menyikat, mengajak bukan mengejek. Masyarakat yang macam-macam etnis, macam-macam kelompok, macam-macam tradisi, macam-macam budaya, nek saiki yo macam-macam ormas, macam-macam partai, disatukan, tidak memperbesar perbedaan tapi mencari titik kesamaan. Karena ben cepet ngerasuk agami Islam, diajak zikir, diajak sholawat versi tembang, versi gending. Mula sampai saat niki tasik lestari itu budaya,
Sing purun pakai metode ini sampai sekarang anak cucunya ya sergap zikir ya pinter-pinter sholawat. Tapi yang tidak mau pakai metode seperti ini, sekarang malah banyak yang mengatakan sholawat itu bid'ah, memperingati maulid Nabi, Isra Mi'raj ya bid'ah, menyanjung Rasulullah syirik, macam-macam radunung. Mula alhamdulillah jenengan niku pas bener. Loh, wong Jawa senengane tembang, senengane gending, dijak zikir, dijak sholawat versi gending. Mula ana sholawat versi capeng. Capeng gunung di zaman perjuang jur kelingan. Ayo ya Rabbi bil Mustafa, timbangane ngrasani kiyaine. Aku krungu kok gak padha karo ono TV. Ayo timbangane ngrasani yuk ya Rabbi bil Mustafa caping gunung dados. Ya Rabbi bil baligh maqam sidana pon cekap sepenggal saja mundak ngentek ke waktu soale wis sore arep ngaleh. Nah separuh-separuh mawon wonten melih sholawat versi perahu layar. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam salam alaika, yuk bareng. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam salam. Yeah. Hang liya numpak ing dina minggu ke. Sambil rejok dilawan. Nah, ibu-ibu kok umpami remenane versi qasidah, monggo ya Rasulullah salamun alaik versi pengantin baru punya Nasidaria. Sungguh senangnya pengantin baru. Ayo sayang ya Rasulullah. Ya Rasul taroret taroret. Pon cekap sepenggal saja separuh wae mundak ngentek ke waktu soale wis sore arep ngalih. Nah lah sing seneng versi Melayu please, pokoknya lagunya yang bagus, cocok notnya, tidak merubah makna penggalan-penggalan kalimatnya, dan lagunya beretika. Misalnya seneng versi Siti Nurhaliza. Ya Rasulullah, yuk. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafi'ashani wa daraji. Terus Adfatayaji Ratal. Wes separuh wae mundak ngenteke waktu soale wes sore arep. Paruh mawon ngenteke waktu. Lah sing seneng rodok dangdut please kaya ya Rasulullah salamun alaik. Ayo bro. Ya Rasulullah, ya Rafi'ashani wa Adfataya jirotal. Wes cukup separuh wae mundak ngentek ke waktu wes sore soale arep. Lah nek seneng pake versi India kengeng, dengan catatan lagunya yang beretika, penggalan kalimatnya tidak sampai merubah makna. Contoh lagu India yang model kucek-kucek kotange. Nah tumpah iwai, lumah iwai, bujune dewe, kucek-kucek kotange. Nah,
Ya Rasulullah, yuk bareng aja guyang-guyu selawat kok. Ayo. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ni wa daraji. Wes separo wae, mundak ngenteke waktu mergo wis sore arep. Kalau lagunya tidak bagus, tidak pas penggalan kalimatnya, gak beradab, ndak oleh. Contoh, gundul-gundul pacul. Gundul-gundul pacul-cul gembelengan ndak oleh kuwi. Engko digawe ya ro ya Rasulullah, salamun alaik ya ro ya Rafi Asya. Kok ya ro ni wa daraji afa ta ya ji ya ji rotal alami. Ya oh hai lalju lalju kok lalju. Ndak oleh aku krungu tak ketaki. Ndak boleh. Lah, marhaban ya Nurul Aini, yang bagus kayak yang biasa dipakai Mahalul Qiyam itu. Atau dimodifikasi sama cewek-cewek Fatayat itu biasae. Marhaban, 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 marhaban. Marhaban ya Nurul Aini. Marhaban Jandal Husaini. Ngono, enggak lah sembarangan. Gua pasti gawe lagu Mbah Dukun. Ana marhaban sedang ngobati Nur Aini. Konon katanya diguna-guna Husaini. Sambil komat kamit mulut marhaban karo sahlan. Gak oleh. Awas krungu aku tak ketaki. Sembarangan yang bagus. India boleh, tapi yang sae koyok lagu Aki Kuli Huya Huben Bitare Unka Hotahe. Anggitmu nek kiai terus gak iso ngono apa piye? Aki Kuli Huya Huben Bitare Unka Hotahe. Kese kahumi o ya raye, pyar kese hota hai, churururururu, churururururu. Lah ini cocoknya solawat Badar. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Ayo, salatullah Mullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin. Wes paru wae soale wes sore arep. Ada yang enggak boleh dirubah karena sudah pakem. Contoh azan. Tidak oleh dirubah, azan itu harus bahasa Arab dan lagunya ya model-model gituan. Ya kudu dilagokke, engko azan gak dilagokke. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kuwi nyumet mercon, Bro. Ya nganggo lagu. Lagune mawon ana aturane kados lek ten ngene Mekah Madinah niko sae. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nek sambil rejo nggih biasa mawon. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Biasa, kuwi nek sing azan bocah nom. Nek sing azan bocah umur swidak loro ya beda. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah ana khase dhewe-dhewe. Lah nek Mekah ya hayya 'alash-shalah. Ngono. Lah nek Madinah ya hayya 'alash-shalah. Wis gak usah ditutukno kenaan sampean. Ora oleh sembarangan, kok pas azan digawe lagu oplosan.
tutupen botolmu, tutupen oplosanmu ini digawe adzan. Hayya ala sholah, hayya ala sholah, hayya ala falah. Gak oleh, kerungu aku tak gasak. Apa maning adzan nganggo lagu buah si Malakama. Tan dituruti aku mati emak nang digawe adzan. Hayya ala sholah, hayya ala sholah. Ngawur itu ndak oleh, kerungu aku tak gasake. Wes Kang Aran soleh bagus. Ayo to Kang Aran soleh bagus. Atine dudu bagus cangkeme. Cangkeme le ngomong bener, kadang-kadang mboten sae. Sing diomongke bener tapi mboten sae. Contoh, ana ibu-ibu ditekoki tanggae, kontiyu, komburi. Ngarep nyanti, mengarep. Niki ya bener to. Omahmu ndi yu, Indonesia. Wis mangan yu, ora mangan yo mati. Iki omongan bener tapi mboten sae. Mula Kang Aran soleh bagus atine, dudu bagus raine. Lho, wajah lu bagusnya sapira to? Wong lanang piyanten kakung ketok bagus gagah lak sik enom, gedhe dukur berotot atletis kekar dempal kuning kulite sak untu-untune sisan. Brengose sak kepel sisih. Ai sik enom. Mboten usah ngenteni tuwa. Wong kena penyakit untu wis kepleh-kepleh brengose. Ha baguse wajahe wong wadon niku ora isek enom. Ora usah ngenteni tuwa, Bu. Kena penyakit cacar yang medeni wong. Lha rek sik enom sapa sing gak ngerti? Semane iso neratapke jantung. Wong lanang diencep iso ke didodok kon jero tuk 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 tuk. Gregeli. Lirikane medhotke kolor. Wong lanang dilirik iso ndudul kon jero dayel. Pedhot kolore sak sabuk-sabuke. Lha isen enom. Ayo cobi lek wis tuwa, ana ngadeg nduk garepe kaca nglirik karo mengengeh. Nyawang ayang-ayange dhewe iso keplayu kok. Mak lampir. Mula Kang Aran soleh bagus. Atine dudu bagus, duwite dudu bagus, donyane. Allahumma shalli ala Muhammad. Baguse duit, baguse donya sepira? Saake-ake duit, saake-ake donya kliru leh nasarufke, kliru leh nanjake, malah nyilakake donya akhirate. Naudzubillah min. Kula sering matur, akeh donyane mati yo ora digawa. Bakul helm niku helme ra akeh to, mati yo gak ono sing helman. Ayo sing mobile 30 kae nek mati nang kuburan sangubane mobil piro? Betapa banyak orang yang kaya raya masih hidup di dunia tapi dia enggak bisa menikmati kekayaannya. Dia kaya, duit banyak, jangankan beli sate 100 tusuk, beli kambingnya 100 juta ekor dia bisa, emang kaya. Tapi sate satu tusuk saja enggak berani makan. Darah tinggi kok. Gaya apa sugihe? Jangankan beli gula satu kintal, beli gula 100 juta ton dia mampu, duitnya oke. Tapi gula sak sendok ora wani ngombe wong kenceng manis. Nek kapan lungguhe TV ombo 700 in saking ngomboe, nah mripate belek gak waras-waras. Gawe apa, Bu? Saman duwe bojo wayu gagah gede dukur ganteng, Bu, kualek. Saman duwe bojo ganteng gagah gede dhuwur. Sugih, Bu. Tapi bojomu bentino anyang-anyangen wae. Gawe apa? Saya punya teman pengusaha muda sukses kaya raya. Ngapunten, ini saya ceritakan mudah-mudahan jadi ibroh, kita ambil pelajaran dan hikmahnya. Dia pengusaha muda sukses kaya raya. Hidupnya kerja, kerja dan kerja. Emang semangat kerjanya tinggi, etos kerjanya luar biasa. Uripe mung kerja, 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 sing digoleki duit, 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 donya, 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 ibadahe keter, ibadahe mboten kopen. Sugih, tapi yo medit.
kaya mbah sapa. Pokoke sapa mbah sapa ana wonge teko nduk kene kok. Wonge teko, muga-muga krungu wonge. Sugih berhasil kaya raya. Mobil mewahnya aja 8. Setiap ada keluaran terbaru beli. Ono model anyar tuku, ono model anyar tuku. Regane miliaran bisa. Villa, apartemen, hotel di mana-mana, perusahaan duwe akeh. Sugih nang omahe iku Bu, jenengan tak aturi. Omahe iku api. Saking apike kula nanti diundang ngaji ten griyane. Begitu kula ndugi sampai halaman rumah, kula ngadeg niku cingak, cinguk kaya wong bento anyaran ucul. Rasane ati, iki omahe wong apa omahe demit? Omah kok kaya ngene apike. Badhe mlebet niku wonten undak-undakane. Sandal kula lepas, kula copot, kula nciki undak-undakane niku murup. Lep. Kewaget kula. Begitu masuk, pernik-pernik rumahnya, interiornya serba lux, mewah, istimewa. Ancen sugih, melebet meleh, kepanggih kalih bojone. Le bojone iki yo ayu. Gak kaya ngene-ngene iki. Wayu. Lho, pantes wong sugih kok. Bojone ayu kan pantes. Ten donya niki nggih, wong lanang sing bojone ayu ki ana telu. Titeni omongan kula lak bener. Wong lanang sing bojone ayu ki telu. Siji pejabat, loro wong sugih, telu kiai. Loh. Survei membuktikan. Ayo pejabat rata-rata bojone ayu. Jarang pejabat bojone elek. Wong sugih rata-rata bojone ayu. Wong wadon gak pati ayu dirabi wong sugih malah ayu wong krumat. Wong melarat bojone kok ayu, malah elek ora krumat tok. Telu kiai rata-rata bojone ayu. Ana kiai bojone kok elek, nasib. Lha iki wong sugih bojone ayu, subhanallah. Tapi ternyata dia belum sempat menikmati kekayaannya. Allah mentakdirkan lain. Dia mati di usia muda. Umur 37 tahun wis mati. Gurung duwe anak. Masya Allah. Tidak ada yang mewarisi kekayaannya. Dia enggak bisa menikmati kekayaannya. Satu-satunya yang mewarisi ya istrinya. Yang paling ngenes itu apa? Istrinya sing ayu ki lho dirabi supire dhewe. Lah kula niku terus mikir, ya Allah, nyambut gawe polahe kaya ngono ku jebul mek ngenakno supire tok. Donya sakmono akeh leh ngumpulke sing ngepek supire. Mobil mewah 8 ditumpaki supire. Sak bojone sing ayu ya di Maka bukan itu soleh. Kang aran soleh duduk bagus pangkate, duduk bagus jabatane. Sak piro pangkat jabatan donya, sak dukur-dukure jabatan pangkat mentok adalah almarhum. Betul? Saiki diceluk al-ustad, sebentar lagi almarhum. Sekarang dipanggil al-mukarrom, sahibul fadilah wasa'inda wal karomah, dilungkas almarhum. Leres? Ayo sing saiki jenderal petak. Mulai sirah tekan bokong petak kabeh. Dilu engkas tetep al marhum apa mana kapolsek lo sing saiki presiden dilu engkas yo al marhum apa mana camat apa mana lurah apa doa itu kita semua sudah divonis Allah akan mati betul tinggal nunggu kapan kontraknya habis niki sebelah mriki sehat-sehat seger-seger telung dino maneh kontra entek oek mati iki sing saya kene iki sek gagah-gagah ayu-ayu rong dino maneh kontra entek oek mati kene telung dino kene rong dino iki sing ning ngarep iki
Lah kok sedina maneh kontrak entek, oek mati. Telung dina, rong dina, sedina. Iki sing nginceng aku syuting iki. Lah iki kok engko bengi jam 11 kontrak entek, oek mati. Sing ngomong dhewe iki kontrak enteke kok 100 tahun maneh. Yo. Suwe. Lho sing akeh sing butuhke kok. Suwe, lek sampean rapate ana sing butuhno nang matek-matek. Allahumma sholli ala Muhammad. Bukan itu, tapi yang namanya soleh itu bagus atine. Ati sing bagus ku ati sing piye? Ati sing langgeng elinge dateng Gusti. Ati sing selalu nyambung dateng Gusti. Ati sing selalu gantungno dateng Gusti. Apa wae yuk gantung nang Allah, kuat selawase, gantung silane Allah, gantung kepada selain Allah, satu ketika akan jatuh pasti. Tapi kalau gantungnya kepada Allah, ndak akan jatuh selamanya. Allahus Samad, Allah tempat kita bergantung. Mulane lek ngaji diteruske, aja kul huwa elek tok. Mari kul huwallahu ahad terusane Allahus Samad. Maaf, sampeyan gantung nyang duit, janji duite isih ana, ya isih engkek, isih anggak. Begitu duitnya habis, jatuh sampeyan. Ibu-ibu, sampean gantung nang bojo sampeyan, selama bojomu isih urip, isih gaya sampeyan, entek bojomu mati, jatuh sampeyan. Sapa ngomong golek meneh? Wong rupane yo mek ngono ae kok. Golek meneh entek maneh bojomu mati, jatuh meneh. Golek meneh entek maneh bojomu mati meneh yo jatuh meneh. Golek meneh entek maneh bojomu mati meneh yo jatuh meneh. Ora ana sing doyan. Golek-golek wis tuwa apane bojomu gak kari ora iso dok. Dok. Wis ora iso dok. Arep nyapo. Di antara bentuk bagusi ati nyambung nang Allah lewat iki ya salat. Nah kalau mau dibisiki kon nerangno tentang salat sidik ya tak singgung sidik engko kerukunane sidik Ramadane sidik. Sidik-sidik nek kurang akeh kapan-kapan ngundang meneh. Salat itu penentu wis langsung orang besok di akhirat masuk surga atau masuk neraka. Kalau sholat bisa masuk surga, kalau enggak sholat pasti masuk. Perhatikan kata-katanya. Kalau sholat bisa masuk surga, bisa juga enggak. Tapi kalau enggak sholat pasti masuk neraka. Meskipun ibadah yang lain dikerjakan, tapi kok enggak sholat neraka. Meskipun haji tiap tahun berangkat haji, saben tahun pergi haji, angger tahun lunga haji. Nek umroh lho seminggu ping papat. Lah omahe Mekah kok. Poso bendino. Zakat ora mekakat, sedekah nyah-nyoh wiridan turut dalan. Nek zikir nganti lambene jedir. Apa nyekel tasbih candak cek diumetke wer wer wer. Wiridan terus Sulawesi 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 Sulawesi. Wer katok Sulawesi ganti Sumiyati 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 Sumiyati. Wer Sriyati Sriyati. Loh tapi kok enggak salat neraka. Eh sampean percaya terserah, gak percaya terserah. Sampean percaya aku yo gak bati, sampean gak percaya aku yo gak rugi soalnya wis dibungkus. Gak kira dilongi. Sesuai karo kesepakatan waktu rapat. Nah, kita gak dirapat no, ya. Rapat kok. Karena sholat itu, ayo toh dirungokke kok. Betul-betul penentu masuk surga atau masuk neraka. Padahal itu besok di akhirat yang pertama dihisab, pertama diaudit itu urusan sholat. Yuk kita upayakan sholat kita berkualitas dan bermutu zahiron wa batinan. Zahir ba jaba njer zahire sae batine nggih
Jobone apik jerone nggih. Tese kathah derek-derek kita nek salat kuwi sak karepe. Sak enake. Sak geleme. Maksudnya pripun? Pakaiane iki lho gak pantes blas. Tak mulai kualitas zahir. Masuk salat kok nganggo kaos cekak. Nyang masjid, nyang musala. Nganggo klambi cekak, ngisor gawe celana training. Salat gawe celana training, malaikate yo kaget. Gek malaikate teko Madura sisan. Weruh ana wong salat nggih celana training kaget. Bu ampun, iki Gusti Allah arep dijak main bulu tangkis iki karo wong iki. Aku tak cukup sempritan dadi wasit aku. Mulane tolong bapak-bapak lek wonten masyarakat jenengan tanggine jenengan salat yang langgar yang masjid kok nganggo celana training, tolong saestu jenengan pelorot mesisan nggih. Ben orang gawe rangkepan ketok gondal gandul ya wis. Lho apa ora sah to kuwi salat gawe celana training? Selama nutup aurat nggih sah. Pokok nutup aurat nggih sah, tapi namine ngoten niku mboten gadah tata. Gak duwe unggah-ungguh, gak duwe sobosito. Mosok madhep Gusti Allah kok ngoten modele. Ora duwe adab. Padahal perintahe Quran, ya bani Adam khudhu zinatakum 'inda kulli masjid wa kunu washrabu wa la tusrifu innallaha la yuhibbul musrifin. Wahai manusia, kalau lagi ke masjid pakai pakaianmu yang bagus, pakai perhiasanmu yang indah. Mula ibu-ibu yang nuju ten gene langgar ten musola ten masjid masih digawe. Cincin, gelang, kalung niki perintah khudhu zinatakum 'inda kulli masjid. Pakai perhiasanmu kalau lagi ke masjid. Dados ibu-ibu umpamin jenengan mantun tumbas gelang 18 on. Lan niku sunnah didamel ibadah riyen, didamel salat rumiyin, kersane barokah. Tunjukkan kepada Allah, ya Allah, ini rizki pemberianmu, menika rizki peparing panjenengan Gusti, kula damel nyembah panjenengan, kula damel salat ngadep panjenengan. Manae dipun tata, aja niat sombong, aja niat pamer, ning niate nyukuri nikmate Gusti. Kersane barokah baru digawe lunga. Aja kok tuku gelang kerompyong, tangane tengen rolas, tangane kiwa gelange rolas. Durung digawe salat, durung digawe ibadah pamer-pamerke wong. Mentang-mentang gelange akeh nek mlaku lembeane tau. Wowo. Gek bokonge mengkak, mengko kaya mentok kemagripan. Nah wong ngene nggone sambi rejo ngene ya bokonge tekan Tulung Agung kono. Nenek mlaku iki kaya mentok kemagriban bokong mobat mabit nganti nyampluk wit-witan pinggir dalan rubuh kabeh. Copet wong kapok. Pakai ibadah dulu, pakai sholat dulu. Ini kalau dipraktekkan insya Allah mulai besok sambil rejo ini namine masjid langgar musola mesti rewame krimping krimping krimping. Kaya wong wedok gelange oke sholat ya beda lek takbir ngangkat tangan mawon ya Allah. Mantun rukuk nek itidal nggih sami Allah. Nek gak ngene lagak muni. Wong ten pasar mawon ngenyang jeruk ngoten nek mboten gadah gelang nggih tangane dekek nang burine geger. Sak kilo pira, Mbak? Tangane nang mburi geger. Tapi nek gelange akeh, oh tangane ya sak kilo pira jeruke. Sak kilo wae pira? Grumyang grumyang grumyang. Bakule murang-muring dipameri. Batine bakul kowe tok ta sing duwe emas. Untuku ki le emas. Dadi lek jawab ya 10.000 ngene. Untuku ya emas. Maaf, Ibu, beli baju baru juga begitu, Mbak, Ibu. Halo. Beli baju baru, pakaian baru itu sunnahnya dipakai ibadah dulu, dipakai sholat dulu bajunya biar barokah.
Lah engko lek klambine wis amoh, lungset, lencu baru digawe nglencer. Aja diwale. Klambi anyar durung digawe salat, durung diibadah. Ngidal idul dipamer-pamerke minal pasari ilal pasar minal moli ilal mol minal tokoi ilal toko padahal menggringan kredit urung lunas. Engko lek klambine wis amoh, lencu, lungset digawe salat disuduke Gusti Allah. Iku ngenyek Gusti Allah. Gusti Allah disuguhi rombengan. Makanya aku pesen ibu-ibu, mbak-mbak sing ayu-ayu, rukuh mukena minimal jenengan punya 5. Kainnya yang bagus, harganya yang mahal. Itu yang dipakai menghadap Gusti Allah. Wong Islam masuk rukuh yang mono yahmene mek duwe siji ndil-ndil-ndil. Gawe gantian sak jero omah wong 5. Kayak kainnya titron regane murah wis ngelinting tayumen ana gambare peta dunia. Bacot itu namanya. Wong madhep Allah kok pakaiane kayak gitu. Lah nek pakaian sehari-hari kados ngeten iki ibu-ibu, mbak-mbak gak ono sing elek, apik-apik kabeh pakaiane modis trending. Dasar wong wedok. Gak mikir bojone leh nyambut gawe nganti gegere bengkong. Lho sing nyambut gawe ngoyo rak wong lanang to. Tapi nek wis entuk duit sing tukang ngentekke duwite wong. Lho ngaku. Ngono wae duit lek wis kadung mlebu nang gone wong wedok metune. Coba ibu-ibu jenengan umpami blonjo sedina 40.000 cukup. Kalih bojone jenengan diparingi duit 50.000. Niku susuke sing 10.000 balik napa mboten? Padha. Ngono ku wong wedok ya kerudung wis duwe 55. Jilbabe 76. Ana model anyar rak sik dituku meneh. Rata-rata jilbabe akeh kudunge akeh. Bojomu, sawangan bojomu kopiah nyemek sitok, ndil-ndil nganti warnane kaya ulune garangan ireng ora ireng, coklat ora coklat, kuning ora kuning, abang ora abang, bau isek digawe nang kopiah ireng mesine pojokane rak ngarep mburi to niku ora ana pojokane wis bunder pating peletot digawe sore-sore budal nyang masjid disawang kok kaduan kaya nyunggi telethonge sapi ngono lho kok tega sampean klambi yo ngono. Wong wadon setahun tuku klambi nyar mbuh pira wae, klambi neh wong sithik-sithik seragam, muslimatan seragam, fatayatan seragam, pengajian seragam, tahlilan seragam, yasinan seragam, manakipan seragam, arisan seragam. Klambine akeh banget. Bojomu sawangen. Bodho wingi riyaya wingi rak nganggo klambi batik kuning to. Wong kuwi ae oleh ndum-nduman teko Golkar kok. Nganti pendak 5 riyaya ya pancet klambi kuwi sing digawe. Keleke iki lho wis bedah. Ora dijahit, dipencuk peniti ngono. Digawe lembean penitine udar tar nyubles kelek. Nang lengene wis gribal kabeh. Ngono ae parfum minta yang mahal, kosmetik harus bermerek, pembalut wanita aja yang bersayap dan anti tembus. Bisa tuku bedak, lipstik, mangir, lulur, krim pembersih muka, ada full foundation, ada blush on, mata kasih waisidu biar bayangan matanya kelihatan 4. Tuku ide palsu, bulu mata palsu yang anti badai. Nah kok pipi dikasih merah kebiru-biruan, koyok rampung dijotosi wong. Akibatnya karena banyak seperti itu, akibatnya apa? Mama sih meling-meling pipinya. Papa juga meling-meling gegernya. Mama lemu, papa kuru. Mama keren, papa ora kopen. Mama emang modis, papa jemburis. Mama sih mulus kayak neon, papanya jebrak kayak mercon. Mulane bapak. Enggak, nggih. Mulane sing gak melu nyangoni gak usah cerewet nggih. Engkari ngrungokke kakek omong rewel temen. Bapak sampean dadi wong lanang aja gelem dibodoni, aja gelem dibujuki. Rungokno sing lanang-lanang. Iki dadi wong lanang aja goblok-goblok. Mulane kadang kudu guyu ana wong lanang kerja nyambut gawe entuk duit piro ae pelekno nang bojone kabeh entuk duit kekno bojone kabeh entuk duit kekno bojone kabeh giliran dekne butuh tuku rokok nyang warung njaluk duit bojone ngrentil kaya wong ngemis kuwi ngono wong lanang goblok. Mulane Pak sampean dadi wong lanang aja goblok goblok
sampe nyambut gawe nek kira-kira entuk duit sak juta, kuwi aja kekne bojomu kabeh, Pak. Lek mbok kekno bojomu kabeh berarti sampean wong lanang. Kekno 600.000 ae, Bro. Lah sing 400.000 selempetke nang kopiahmu. Lek sak wayah-wayah ana kebutuhan sing mendesak emergensi, ana keponakan dolen arep nyangoni, mboten usah njaluk bendahara umum. Repot metune, cukup berhubungan dengan dinas perkopian. Ana iuran lingkungan, dinas perkopian. Ana ponakan dolen arep nyangoni, dinas perkopian. Ana iuran pengajian, dinas perkopian. Arep tuku rokok nyang warung, dinas perkopian. Beres, Pak. Cuma hati-hati sambil rejo, mulai benjing kata operasi kopiah ketok iki. Yuk ganti lokasi. TKP kono ku sering konangan yo ganti lokasi liyane. Cuma hati-hati sambil rejo, mulai benjing kata operasi kopiah ketok iki. Yuk ganti lokasi. TKP kono ku sering konangan yuk ganti lokasi liyane. Baju yang bagus, Pak, terutama yang untuk sholat. Saya tuh gak percaya kalau zaman kayak gini ada orang gak bisa beli baju bagus, betul? Terutama yang untuk sholat, usahakan lengan panjang, pakai peci, pakai kopiah. Sarung duwe pitu wong lanang gawe gantian. Orang Islam sarung cuma punya si jindil-dil wis ngepir kena obat nyamuk, kena rokok bolong kabeh ambune tengik penguk. Gawe salat yo kuwi, gawe kelon yo kuwi. Bacut itu namanya. Pakai baju lengan panjang. Maaf, sampean iki lho madhep Pak Kades, kepala desa, Pak Lurah, sing pundi to? Oh, sing iki. Madhep Pak Lurah ae bajunya bagus, sampean sowan Pak Lurah lho menghadap Pak Lurah, pakai baju bagus, ambune wangi, iku menghadap Pak Lurah, diparingi apa sampean karo Pak Lurah? Oleh apa? Malah kalau ngerokok yo iya. Ngerokok kadang sik ana lemeke kok. Lemeke amplop. Kuwi lagi lurah urung camate. Ngono pakaiane api, ambune wangi. Lha iki madhep Gusti Allah kok mambu balsem, remason, minyak kayu putih. Jongkrok no malaikat temen, belenek aku. Baju panjang, ojo gawe kaos oblong. Sholat di masjid kaosan oblong, ada kaos partai sisan. Geger ana tulisane coblos, gambare paku sak lengen-lengen. Kaos partai ojo digawe sholat, Bro. Gawe ngarit, gawe nimpali teletong ngono lho. Mulya men, sake mburimu. Bahkan aturan dalam Islam itu mestinya, Bu, dalam ibadah pakaian yang dipakai sholat itu ndak usah kaken plekatik, ndak usah aneh-aneh, biasa mawon, yang polos kalau bisa, rukuh, mukena, Ibu, ndak usah kaken rendo, ndak usah kaken bordil, apalagi dipasangi bros, mesake mburine jenengan, sholat itu enak-enak khusyuk, ini wajah tu wajih ya plek, api bordile. Mergo ketok bordil ngarepe apike berdile. Allahu Akbar. Subhanarabbiyal azim walhamdi. Sesuk njaluk dhuwit bojoku tak gawe tuku. Sami Allahu liman hamidah. Mosok dekne iso tuku aku kok gak iso. Nggih wong wedok sak ruwe mripate kepingin. Lho nggih to. Ana kalung kepingin, ana kerudung model anyar kepingin, baju model anyar kepingin, kulkas model anyar kepingin, sak ruwe lo kepingin, ana membangun omah ya kepingin. Krungu. Pokoknya resepnya ya. Bojomu ngomong, Pak aku kepingin kalung, ya. Aku kepingin tuku klambi, Pak, ya. Aku kepingin kulkas pintu tiga, Pak, ya. Wis pokoknya ya. Adik sampean ngomong,
Pak aku kepengin ini. Gak. Bengi sampean katik njaluk. Dek aku kepengin. Gak. Apane gak ngejer-ngejer sampean. Sarungan tok kena. Gak. Allahumma sholli ala Muhammad. Kemudian wani piro to wong-wong iki. Lebih-lebih kualitas batin. Maaf, banyak orang yang zahirnya salat tapi batinnya tidak salat. Zahire salat, sikapnya sikap salat, yang dibaca bacaan salat, yang dilakukan gerakan-gerakan salat, tapi pikiran batin dan hatinya sama sekali tidak salat. Sikapnya salat. Sikap sempurna. Berdiri tegak. Menghadap kiblat. Kepala menunduk. Takbiratul ihram medeni wong. Tangan diangkat, kaku ngececeng. Nek takbirku. Allahu akbar. Malaikat itu sampai bingung. Jare malaikat iki wong takbir apa dadi kiper to iki? Yang dibaca juga bacaan salat, fasihnya luar biasa. Saking fasihnya. Yang dilakukan juga gerakan-gerakan salat. Yo entul-entul jendit-jendit duli-gulik, entul-entul jendit-jendit duli-gulik. Kok diguyu to? Lah rampung ngadeg terus ruku Allahu Akbar gak entul-entul to. Mari ruku itidal sami Allah, jentit. Rampung itidal sujud yo entulne. Rampung sujud lungguh jentit. Lan yo entul-entul jendit-jendit duli-gulik, entul-entul jendit-jendit duli-gulik. Terakhir yo gobek-gobek. Ya salam yang gobek nengen gobek ngiwon. Sikap sikap sholat, bacaan bacaan sholat, gerakan gerakan sholat, tapi pikiran, hati, batin sama sekali ndak sholat. Nembe Allahu Akbar. Kabir walhamdulillah kasiru subhanallah bukratu asin. Ini wajah tu wajir terus la syirikunnya. Aku ingin ane coblosan tak awur. Mbah tiba sapa sing tak coblos Allahu Akbar nang goleane ya repot semono akeh sami Allahu liman hamidah piye wong calek 5 yang ngekeke duit kabeh Allah. Iki besok pilpres ya ana duwite apa ora iki Allah. Ketoke kathah Pak Lurah ngene-ngene sampean sing model ngene iki. Ya Allah. Makanya ayo mutu dan kualitasnya sholat lebih-lebih menghadapi bulan Ramadan. Biasanya kalau Ramadan tuh jamaah luar biasa, masjid, musola, langgar penuh di awal-awal Ramadan. Sing ora tau ning langgar biasanya ora tau sholat jamaah ning masjid iso ngalang-alai sing kulino nyang masjid. Durung adzan isya wis budal. Manggon barisan ngarep dhewe sajadahe diler. Sajadahe yo anyar ora tau digawe. Kumate nek pas Ramadan tok. Kula takon saniki, Ibu Bapak jenengan misale badhe ketekan tamu, jenengan badhe ketekan tamu, umpami badhe dirawuhi Pak Camat, ngoten niku jenengan siap-siap napa mboten? Persiapan napa mboten? Ya mesti. Wah, iki besok sesuk iki ana Pak Camat rawuh. Omah direwesi, jeding-jeding aja sampai pesing. Tuwa to kabeh resik. Sampah-sampah bower sih mergo arep dirawuhi Pak Camat, arep gadah tamu mesti persiapan. Lah niki kula panjenengan badhe ketekanan tamu mulya. Lebih mulia daripada Pak Camat, lebih mulia daripada Anwar Zahid, lebih mulia daripada Sopoae. Namine tamu mulia kuwi wulan Ramadan. Pun persiapan nopo dereng? Sampun persiapan nopo dereng? Sampun persiapan nopo?
Wong kadang-kadang ibu-ibu arep Ramadan, ya Allah, gak kerasa kok wis ape poso meneh to, ya ya. Mau dateng Ramadan niku gak ayem malah susah. Mbah ngene aku nek poso sedih aku. Piye wong jam 3 bengi ya wis kudu tangi. Mbah subhanallah. Yuk. Ini tamu yang mulia luar biasa. Mulane sampai Kanjeng Nabi ndawuhke man farih habithul Ramadan harramallahu jasadahu 'alan niran. Barang siapa yang gembira, bunga ketekan tamu bulan Ramadan, Allah mengharamkan jasadnya masuk neraka. Ramadan, iki waktu ning ari didik. Iki. Yo. Maknane wulan kang ngobong dosa, wulan kanggo mbakar dosa, bulan pembakaran dosa. Para ulama dulu itu kalau ngasih pelajaran kepada masyarakat sederhana tapi penuh makna, menjelang bulan Ramadan itu biasanya terus disuruh bikin obor, oncor, apa leh ngarani itu lho, gombal di embel-embel, kemudian dicubles pakai kayu, terus dicelupkan ke lengogas, terus diencepkan di depan rumah. Nek wong tua biyen iki mbahmu arep mulih ben ora nabrak-nabrak dalane. Mboten perkara mbahmu sing wis nang alam barzah arep mulih ora, wis nang kono wis ora ngarah mulih meneh. Mek apa mulih meneh? Lapo nyapo mulih meneh? Mboten. Niku ngelingno kula panjenengan sedaya. Iki lho. Diluk meneh arep teko tamu sing ngobong dosamu, ngentekno dosamu padha karo apa iki? Iya. Oncor kuwi. Kain gombal diobong geni ngantek entek dadi latu. Ki sok wulan Ramadan dosamu diobong entek dadi kok latu. Ya entek mulo Ramadan ngobong dosa. Wonten mana nih Ramadan niku wulan poso tegese ngepose dosa. Mandek Ramadan kuwi dosae, setan-setan dibelenggu, pintu neraka ditutup rapet, potensi-potensi elek dihambat oleh Allah. Mula nek wulan Ramadan niku gampang nglakoni kesaenan, setane dibondo. Lah kae piye kae wulan Ramadan agamane Islam awan-awan kok no warung ngopi mangan, kae jare setan dibondo. Lah kae pak dene setan kok diarani wulan suci merga wulan tumurune kitab suci Al-Qur'an. Diarani wulan mulya ning Ramadan niku ana wengi sing mulyane khairun min alfi syahr, luwe bagus tinimbang 1000 wulan, jenenge Lailatul Qadar. Kemungkinan terbesar Lailatul Qadar itu ya mestine sak wulan Ramadan iku pasti ada salah satu malam yang Lailatul Qadar, pasti ada. Mbuh malam piro pase wallahu alam. Ijtihad para ulama, ijtihad para alim, ijtihad para orang-orang yang dekat dengan Allah. Kemungkinan terbesar di 10 hari terakhir bulan Ramadan diringkes meneh malam-malam likuran sing ganjil, malam selikur, malam telu likur, malam selawe, malam pitu likur, malam sanga likur. Yuk godak nyadong tumurune Lailatul Qadar. Sapa wonge sing nglakoni amal bagus, nglakoni ibadah, ngleresi Lailatul Qadar niku padha karo ibadah mboten leren-leren, mboten mandek, mboten kepotong napa-napa. Lawase 1000 wulan, 83 tahun punjul petang wulan. Subhanallah. Nek ulama biyen, kiai-kiai sepuh biyen arep malam selikur ngoten niku mider kampung keliling. Engko bengi malam selikur lho ya. Ayo nyang masjid, ayo nyang langgar. Jo lali nggawa kolek, apem, ketan. Niki kolek, apem karo ketan. Kolek niki kolah,
kon akeh donga ngucapke donga apem tegese afun njaluk pangapura ketan wi khotoan sing akeh donga lan njaluk pangapura saking sedaya keluputan. Mulane tuntunane Rasulullah wulan Ramadan dikengken ngatah-ngatake istighfar wiridan khas wulan Ramadan, asyhadu alla ilaha illallah astaghfirullah. Lek wis ngono terus nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Lek ngoten nggih. Mbah ora direkenok. Engko lek malam 23 kiyaine midir keliling meneh. Engko bengi malam 23 lho ya nyang masjid nyang langgar nggawa ketan salak. Niki sangga dawuh man salaka tariqan yaltamisu bihi ilman, sapa wonge nempuh dalan ngambah dalan luru ilmu ngaji Allah gampangke dalane tumuju swarga. Man salaka ketan salak. Nang Trenggalek ape ngomong man salak angel ketan salak. Pokoke nek dijurusno ana departemen perbadokan kan gampang dipahami. Lah malam selawe midir meneng engko bengi malam selawe no langgar no masjid lho ya gawe tumpeng kek ana buceng niku perlampito tumpeng limang waktu sing mempeng. Ora kok nek pengen metu mempeng ngono gak. Ndukure lincip jenenge buceng nyebute sing kenceng, mboten kok nek pengen mlebu kudu kenceng. Lah, kek ana adu, adune napa, Mbah? Urap-urapan. Niki njukuk donga Robbana atina fid dunya hasanah sak teruse. Wong biyen arep ngomong Robbana atina angel urap-urapane. Lah nek malam 27 nggawa tumpeng meneh, buceng adune beda, kulub-kulupan. Iki teko donga Robbana la tuzigh qulubana. Arep ngucapke qulubana angel kulub-kulupan. Nah, wong nek dijurusno nang badokan kan gampang paham to. Lah nek malam 29, malam terakhir 29, ah gawe yo sego kebuli. Sego kebuli niku sangka kabuli, keterima salate, keterima posone, keterima zakate, keterima kabeh ibadahe. Wes. Kurang. Sing rukun, pesen terakhir sing rukun menjelang pil-pilan. Kula sampean iki wis belenger pil, leres. Wes sing pilkades, sing pilkadal. Winginane pilek dilongkas pilpres. Yo, beda pilihan monggo. Tapi kerukunan wajib, setuju? Ndak mungkin wong sak Trenggalek padha kabeh, mesti pilihane beda-beda. Tapi yuk, perbedaan kita jadikan sarana untuk saling melengkapi, bukan saling bermusuhan. Setuju? Kalau mau saling melengkapi, perbedaan itu kuat. Contoh, panggung niki beda-beda. Ana wesine, ana kayune, ana baute, ana kaine, ana kipase, ana apa neneh. Ngombene beda-beda tapi saling melengkapi, maka panggung ini kuat, panggung ini indah. Jajal umpama panggung iki kok kain kabeh, dados panggung napa mboten? Ya ora kuat ditumpaki apa-apa. Makane ndak mungkin wong sak desa kok padha kabeh tambah angel tatanane. Makane perbedaan itu indah. Seperti panggung ini indah karena beda-beda. Seperti wajah saya manis dan indah. Karena beda-beda, ada hidung, ada batuk, ada meripat, ada pipi, ada janggut. Bayangke nek wajahku irung kabeh kaya apa dadine? Ndak karo-karuan. Indah itu perbedaan. Yang kedua, jangan merasa paling penting, merasa paling berjasa, kepingin menonjolkan diri. Saya yang paling berjasa, kelompok kami yang paling baik, aliran kami yang paling bener, yang lain neraka semua, yang surga cuman kami. Lah iki sing garae gak iso rukun. Lah sing rata-rata ngarani sing swarga kelompok kami iki wonge mek tuwitik mbok pirang lonjor. Kula niku lak mikir ta, lah nek liyane non neraka sing swarga mek kelompoke dekne, padahal kelompoke dekne mek titik, mongko swarga ki arduhas samawati wal ard, pitung langit pitung bumi, gak yo kekamban swarga. Pelayon katok ning swarga. Ayo dibagi bareng-bareng, dirasake bareng-bareng ngono lho swarga, aja dipek dhewe. Setuju? Jangan kepengin menonjolkan diri. Sik aku takon. Halo. Omah niku berdiri kuat. Niku wonten wesine napa mboten? Bangunan omah niku wonten wesine mboten? Wesine ketinggal napa mboten? Nah, untuk diakui jasanya enggak harus selalu ketok. Wesi nguatno tapi wesi ora ngetok. Kabeh wong ngakoni kuwi kuat mergo ana wesine. Paham?
Anwar Zahid sing ngadeg nang ngarepe jenengan niki wonten jantunge napa mboten? Jantung kula ketok mboten? Tapi kabeh wong ngakoni Anwar Zahid iso bengak-bengok urip iki mergo ana jantunge. Jantung saya selalu kerja. Saya berdiri jantung kerja, saya duduk jantung kerja, saya tidur jantung saya kerja. Tapi jantung enggak pernah banyak omong, pancen enggak iso ngomong. Jantung enggak pernah kepengin menampakkan diri. Tapi semua orang mengakui itu pasti ada jantungnya. Yuk belajar sing ikhlas nek berjuang. Koyok besi, dia menguatkan tapi dia enggak mau kelihatan. Hasilnya semua orang mengakui. Yuk belajar dari jantung. Dia kerja terus tapi dia enggak mau menampakkan diri. Bayangkan kalau jantung pengen ketok, paru-paru pengen ketok, usus pengen nonjol. Usus nonjol titik ae ambeyen kok. Harus dioperasi, nggih mboten? Itu namanya bahasa Jepangnya the double. Orang yang selalu kepengin menonjol-nonjolkan diri, makane ning kampung kene kok ana wong sing senengane menonjolkan diri, merasa paling penting, merasa paling berjasa, itu orang dobel yang harus dioperasi. Ikhlas, orang kepengin krungu wong, orang kepengin weruh wong. Sebagaimana maaf, halo. Jantung jasanya besar tapi enggak mau kelihatan. Bapak belajarlah dari alate panjenengan. Kentesmu iku lho. Iku jasane gedhe. Sing rawuh sak meniki hasil karyanya dia semua. Tapi dia enggak pernah mau memperlihatkan diri. Engke tok sithik wae langsung sing ngidan kok. Sebagaimana ketika Anda lagi ke maaf toilet, lagi ke WC, kita enggak pernah rewel, mampu merahasiakan amal yang satu itu. Begitu masuk WC, pintu tutup, jret, sak rapet-rapete, ono bolongan cilik ae dibuntu. Keran dibuka biar suara air keras grojok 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 dan tidak terdengar bunyi pret prokotok-kotok pret prokotok-kotok. Meskipun keluarnya alot, habis makan jambu kluthuk sak pirang-pirang, kita juga mampu menahan gak kadek bengok-bengok. Aduh, walot metune alot ndak. Jangan sampai didengar orang, itu amal rahasia. Meskipun suasana enggak nyaman, kita enggak sambat, ah bau, ah pesing, yo ndak, kita mampu mengempet apa mengempet ya. Menahan untuk tidak diceritakan. Bahkan setelah cewok bersih keluar, kita pun mampu menahan diri untuk tidak menceritakan amal itu kepada orang lain. Ora ono bareng sing dicerita-ceritake. Aku mau metu rolas. Sing walu dawa, sing papat endek. Ndak. Ini orang yang ikhlas. Amal gak kepengin diketok-ketokke wong, gak kepengin dirungu wong. Kadang lak ono to, nyumbang masjid semen sak-sak kaya njaluk kwitansi, njaluk diumumke arep Jumatan. Wonge teko kok iki. Iku wong dobol perlu dioperasi. Sing garahe ndak iso rukun yo ngoten niku. Satu, harus siap berbeda-beda. Dua, jangan merasa paling berjasa. Jangan merasa paling baik. Ingat, kita butuh kebersamaan. Kita enggak bisa berbuat sesuatu tanpa orang lain. Betul? Maka jangan meremehkan orang lain. Kadang-kadang remehke jare oleh mantu to yo oleh mantu. Ya. Tapi mantune tukang cukur. Jangan meremehkan tukang cukur. Sampean rapi itu gara-gara jasane tukang cukur. Bayangno enggak ana tukang cukur, bojomu gendruwo kabeh, Bu. Kita rapi dihargai orang yo jasane tukang cukur kok ngremehke tukang cukur. Tukang sampah dulur-dulur awak dhewe ojo diremehke. Tukang sampah yang membuat martabat Kota Trenggalek ini jadi indah. Betul? Trenggalek oleh piala, dipura oleh penghargaan, ini jasane tukang sampah. Tanpa jasa tukang sampah itu, camat, bupati gak bisa berbuat apa-apa, gak mungkin dapat penghargaan. Andaikan dulur-dulur kita tukang sampah itu dihina, diremehkan, direndahkan, mogok ora gelem kerja, dadi peluruan ngene iki Trenggalek. Eleng, kita enggak bisa berbuat sesuatu tanpa orang lain. Sing rukun, oke? Okay? Saya sih kebenarnya masih kepengin berlama-lama. Tapi karena keterbatasan waktu kurang. Ngundang dhewe yo. Moga-moga sing kula aturke wonten manfaate. Imane semakin mantep. Salat semakin berkualitas dan bermutu. Persiapan Ramadane mateng. Ramadan bisa kita laksanakan hasilnya maksimal. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin rabbi ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin allahumma shalli 'ala sayyidina muhammadin wa 'ala alihi sallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillah ajma'in walhamdulillahirabbil alamin allahumma ij'al jama'ana jama'an marhuma wa silatana silatan mubarakah wa tafarraqana min ba'dihi tafarraqan ma'zuma allahumma barik lana fi رجب وشعبان وبلغنا رمضان برحمة منك ومغفرة ورضوان يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا دائم الإحسان يا محول الأحوال حول الأحوال إلى سن الأحوال بحولك وقوتك يا عزيز يا متعال اللهم سلمنا وسلم ديننا وسلم دنيانا وسلم آخرتنا ولا تسلب وقتنا الزعي إيماننا ولا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا وارزقنا خير الدنيا والآخرة إنك على كل شيء قدير وبالإجابة جدير اللهم إنا نسألك الخير كله ونعوذ بك من الشر كله يا من بيده الخير كله ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك وفضلك يا عزيز يا غفور يا رب العالمين جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Matur suwun kawi katosanipun nyuwun pangapunten sedaya lepatan khilaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten dalemipun Bapak Adi Gusno. Panjenenganipun para Bapak Ibu sadinging para tamu mboten kasuben minangka panitia penyelenggara saking Al Husna Kelurahan Tenggalek ingkang menika ngrawuhaken panjenengan sami wonten kegirangan wonten kelepatan tansah nyun agunging si samudra pangaksami. Ingkang menika ngaturaken sugeng tindak, sugeng kundur, mugi rahayu ingkang samya tinemu. Ingkang baku panjenenganipun Bapak. Like me.